Anta
البارين جد لي بوشرين قبل المانية يا بحر فضلي وتجاعد لي جد لي بوشرين قبل المانية يدلي بوسرين قبل المانية وسلم وبارك عليه وعلى آله سعدنا بالدنيا فوزنا في الأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدنا بالدنيا فوزنا بالأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدونا بالدنيا فوزونا
بهدرا يا أهيل المطلوب والعطاء والموت نفحة للمكروب إنكم بهدرا والعطاء والإرفاد غرة للإسعاد إنكم بأدرى في الدنيا موجونا بالأخرى بهادية الكبرى سعدونا بالدنيا فوزونا بالأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabbihi wa mawala amma ba'du. Fala haula wala quwwata illa billah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa ya sendiri bagi soleh darat, bagi naik panten, bah konil bangkalan, bagi tarim banten, bagi pandeglang, bagi ma'ruf dulu, bagi Abdul Karim, Gus Nawawi, bagi Marzuki, bagi Idris, Gus Taufik, Gus Bahru, bagi Mahfuz, Gus Imam, Bukum, bagi Alali, bagi Anwar, bagi Mansur, bagi Fadil, bagi Abdullah Jauhari, bagi Aziz, Gus Maksum, bagi Abdullah Sirat, Gus Mat, Gus Maftuh, bagi Jazuli, Gusmi, Gus Munib, Habib Ja'far Syekhon, Mbah Kiai Hamid Pasuruan, Habib Muhammad Al-Maliki, Syekh Yasin Al-Padang, Syekh Min Qutbi Al-Madani, Habib Ja'far bin Abdul Karim Al-Barzanji, Habib Abdul Rahman Ad-Dibai, Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Si, Abdullah bin Husain bin Rahmat bin Hasan Al-Atas, Habib Syekh bin Abu Bakar Salim, Habib Ali Ja'far Haddad, Suhada, Ulama'il Amilin, Awliya Wassalihin fi Jamatura, Oson Awliya Tis'ah, Ma'asis Ma'had, Ma'asis Nahdlatul Ulama, Sohibul Musolla, kalih konco-konconge lagi sing mati-mati niki wau 40 Pak. Banti Al-Fatihah. Ya kana Suratul ladzina an'amta 'alaihim. Wingi Gus Habib Sedo kelangan
ulama malih ngoten. Lirboyo niku sing ngaji kitab gede-gede nggih Gus Habib. Gus Habib niku putra Mbah Zaini, Mbah Zaini niku putra Mbah Nawir Krapyak. Lah niku rumiyin angsal makom. Makom niku rayine Mbah Yai Nyai Domroh niku Lirboyo. Jadi putu Jaladi. Putrane Mbah Nyai Domroh, putrane Mbah Yai Karim. Lirboyo. Al-Fatihah. Ya. Sini Fatihah dirangkep mawon lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Wau kudune teng Lirboyo enten Bahsul Masail niki wau. Sampai sesuk mangken. Dugi pundi tekan ndi Kang? Kopo? Teko apa Kang? Babus samani apa? Fa'ammal ladzi fa'ammal fa'ammal ladzi fi hadzawa. Apa ya Bang? Wasani Bismillahirrahmanirrahim. Fa'amal lati mongko anapun utawi perkara fiha iku tetep ing dalem allati asawabu utawi ganjaran. Faya mongko utawi allati iku allati perkara tasilu kang tumeka sira biwasitotiha kelawan lantaran allati ilal khairi marang kebagusan wa tanju lan selamat biha kelawan allati minasyarri saking ala wa ya utawi allati iku atiyatul mukmin peparinge wong mukmin wa mazra'atul akhirati lan tandurane akhirat wa ya utawi allati iku al kafafu kecukupan cukup sak cakupan minal halali saking halal. Jadi bondo niku lek halal dihisab lek ora halal ya ora dihisab mangan penak sing ndi. Allah. Jadi wingi nika dunia niku alasal yafati tobakotin. Mulane wong golek bondo halal niku lek mati syahid. Jadi man kharaja li iyalihi faqad fi sabilillah. Sampeyan nyambut gawe mergo golek pangan keluargane niku cara ning dalan budal sampeyan mati niku syahid. Kula jane kula iki maca kitab Kifayatul Atqiya ingkang ditulis kalian Syekh Abu Bakar Sato niku nyarai kitab Minhajul Asfiya niku Syekh Abu Bakar Sato niku sing duwe kitab I'anatul Thalibi termasuk sanate hadis Mbah Hasyim. Mbah Hasyim niku sanate hadis tunggal keng Syekh Mahfud At-Tirmizi.
Syekh Mahfud niku muridé Syekh Abu Bakar Sabto. Syekh Abu Bakar Sabto niku muridé Syekh Zaini Dahlan. Bib. Terus Syekh Mahfud niku gadah sanad malih king bapake namine Abdullah. Terus duwe bapak neh namine Abdul Manan. King Pak Ali Murtado. Jadi kula kapan niku ngaji teng Lirboyo angsal sanad hadis ngomongne niat. Niat niku nggih teng kitab niku. Jadi teng kitab Kifayatul Atqiyan. Jadi cara nyambut gawe no diniati akeh nggih dadi akeh. Cara teng masjid mulai niat iktikaf, mulai niat zikir, mulai niat maca Quran, mulai niat salat tahiyatul masjid masih urung dilakoni. Kan ngoten. Ngamal siji tapi oleh akeh. Kula wingi maca hadis saking Imam Bukhari, Imam Muslim kan ngomongne Gusti Allah niku akan menulis kalau orang itu punya niat baik ditulis dengan tulisan kebaikan yang sempurna. Urung dilakoni. Lek wis dilakoni ditekil-tekilne sampai 700. Lelek niat elek ora dilakoni niku ditulis apik. Yo enak, salah enak. Wa ya al-kafafu iku sak cakupan. Minal halali saking perkara halal. Halal itu bayyinun jelas. Wal haram bayyinun ya jelas. Wa bainahuma umurun mutasyabihat. Di antara halal haramnya nek perkara sing jenis subhat. Subhat itu waqa'a fil haram. Jadi 60% haram, 40% halal. Saiki lek nek wong bakul nomor karo bakul sepeda. Sampeyan dikeki wong kuwi ngoten barangnya termasuk piye ngoten. Halal ngono gitu. Lek sampeyan roh maine ngono upamane. Sampeyan melok kancane main biliatan apa sampeyan melok kancane main sekak apa sampeyan melok kancane main. Terus sampeyan yang warung dibayari dhek. Lah niku subhat. Subhat. Lek raro kecuali wong niku memang pekerjaannya niku wis seru awake dhewe. Lek raro yo halal. Ora raro. Ora raro piye. Wa amallati lan anapun utawi perkara kang tetep fiha ing dalem allati iku al hisabu ta hisab atawilu kang suwe. Faya mongko utai hisab kang suwe iku allati perkara la tastaghilu kang ora ketungkul sira bisa babiha kelawan sebabe allati an ada imakmurin saking tekane perkara kang den perintah wala tartakibulan ora ngelakoni sira fi talabiha ing dalem golek donya amron ing perkara mahzuron kang den cegah. Saiki lek awake dhewe dikeki mulane sampean lek dikeki wong dipilah-pilahno. Kuwi lek beneh, tapi lek ra beneh nggih mboten. Sakniki zaman Kanjeng Nabi niku pun enten ghanimah, harta rampasan. Lah, harta rampasan niku kan konggone wong sing ora santri yo gak roh asale kondi. Niku halal. Tapi dipilah-pilah mestine. Dadi lek dikeki wong saiki ana wong pamane bakul nomor ya judi duite dikekne awake dhewe separo lek awake dhewe nrimo delok-lokne iki barang haram gelem kiai geleman ngene lha lek ora gelem itu malah mudarat nanti iki akan dikembangkan ngoten lah pemikirane ngoten mulane kudu didhewekne. Wong lek dikeki wong kudu dipilah-pilah. Nggih niki mengke dibalekne neh apa digawe jeding apa digawe kan ngoten. Dadi awake kudu niku lek ora diterima awake dhewe malah mudharate luwe
Lah rek sampean pengen nyelametne wedokan, kok nyelametne wedokan. Saingan pamane. Alah wis ora usah ditutup ngene sekarang. Wong nggih ngladur. Mahzuron kang den cegah wa amal lati lan anapun utawi perkara kang iku fiha tetep ing dalem allati al azabu utawi siksa faya mongko utawi allati iku allati perkara taktau kang pegot apa allati an ada ilma murati saking nekani pira-pira perkara kang ora den perintahaken. Watu ki'u lan iki ora usah domong ne ayat soalé mesti salah. Lan nibaaken apa allati fi irtika bil mahdzurati ing dalem ngelakoni pira-pira kang den larang. Mesti yo dilarang. Perkara perintah niku lek perkara perintah yo sak kuwate masyita. Tapi lek larangan mboten. Gak sak kuwate ngoten. Ya kudu kuat. Dadi ittaqillah haitsuma. Dadi lek perintah niku kuwate piye? Salat ra iso ngadeg ya ora usah ngadeg. Dadi sak kuwate sak piro. Wa alam lan weruh sira annatulla bad dunya ing stune wong kang golek donya iku ala anwain tetep ing atase pira-pira werna faminhum mongko iku setengah saking tolak golek donya manutawi wong yatlubuha kang golek sapa man ing donya ala niyati silatil akrobina ing atase niat tepung pira-pira kerabat wa muwasatil mukillina lan mbantu wong kang kekurangan kabeh. Semen tau niat engko arep nyambut gawe sing mempeng ko tak gawe mbantu tanggoku. Wis gak tau bilas soalé goblik niku masalahe. Nek gak cetil nggih. Sebenarnya awake dhewe niku mbuh sampeyan duwe pangkat, mbuh sampeyan duwe kan sami mawon. Mbuh sampeyan punya fasilitas. Ya dadi diniati bantu tanggane. Lek duwe bantu tanggane. Tapi ngoten niku teng Quran wis domongne wingi niku kula ngaji teng urusne oleh teng Gabrung. Wa hadza utawi iki wong iku yu'addu den etung sapa hadza iku minal asqiyai golongane wong kang padha lumo kabeh. Berarti lek ora cetil kan ngoten men. Jadi lek sampean duwe sifat jud, sifat lumo, sampean mesti punya pemikiran. Golek sampean turah kudu turah bantu tanggane. Sampeyan turah bantu dulure sing gak wa'budullaha wa la tusyriku bi syai'a pertama kali wa bil walidaini ihsan wa bidzil qurba wal yatama wal masakin kan ngoten. Dadi pertama kali wong tuane dilindungi. Soale syukur nyang wong tuane man lam yaskurin nas lam yaskurillah. Terus engko kerabate awake dhewe dulure awake dhewe sing gak duwe ngoten. Bantu dulure awake dhewe sing gak duwe. Kakek tanggane. Walahu lan iku tetep kedue hada sawabun utawi ganjaran in wafaqo lamun nyocoki apa amaluhu amalin wong apa amaluhu amali wong niyatahu ing niyate man. Jadi niat itu akan menentukan sekali.
Mulane niatul mukmin khairun min amali. Wong kadang-kadang niate apik kadung wis ngamal dadi takabur. Kan ngoten. Walakinnahu lan tetapine sedune man ikulah hikmata ora ana kebijaksanaan iku maujud indahu ana sandinge man li annal hakima krana sedune wong kang wicaksana iku layat lubu ora golek sapa hakim amron ing perkara layat kang ora ngerti sapa hakim madza yakunu ing apa tinemu apa al halu tingkah inda husulihi ing dalem nalikane hasile perkara wa minhum lan iku setengah saking manusa saking tulap kang golek donya manutawi wong yatlubuha kang golek sapa man ing donya biniyati nailis syahawati kelawan niat merkoleh pira-pira syahwat nila ini maknane memperoleh ni nala ya nalu nailan nila wa niyati tamattu'i lan niat seneng-seneng tamattu niku seneng-seneng biladzati kelawan pira-pira keenaan wa hadza utawi iki wong sing niate mang mergo nuruti hawa nafsu iku yu'addu dan wilang-wilang sapa man min jumlatil bahaimi saking golongane pira-pira kewan aja kewan padha mangane lek wong wedok jek enek neh kewan sing het enek 8 lho wingi ngaji het mencah itu termasuk lawa jaran cecak niku padha karo wong wedok dalam bidang het ngoten jaran yo het termasuk sing guguk ngono niku het ngomongne het tapi kula global mawon gak iso mendetail mestine kudune sing jelasne ya kudu wong wedok getih niku kan enek sing ireng kental basi mireng encer ora basi nabang kan ngoten sehingga wong iso bedakne getih lemah karo getih kuat engko masih sihaduh utawa gak enek masalah niku asal dia niki getih lemah berarti dia oleh salat kan ngoten mawon dadi bedakne antarane getih lemah karo getih kuat niku enten 5 niku getih enten 5 lah niku lek ra wong wedok apa paham delok lah teng mriku kula namung ngomongne global lek het niku paling saiki yaumun walailatun dalam jangka khamsata asyara yauman 15 dina mbuh metune pedhot-pedhot apa terus menerus asal masih 15 hari berarti darane getih. Jadi aksarul haidi itu 15 hari. Engko lek panggah tanggal 16 ngetokne getih berarti istihadah. Berarti dia kudu adus salat niki wudune li istibahatis shalah. Setiap arep salat kudu wudu berarti. Lek dikek nglakoni sunat kena. Lah niku kudu paham wong wedok. Wong wedok sing angel kan wong wedok sing mutahayyirah. Tahayyirah lali tanggale het kapan. Oke. Niku wong lanang sing kewajibane wong lanang marai wong wedok. Niku lek salah sampean sing digepuki karo Gusti Allah. Lha nggih niku. Kan wong lanang niku global niku kan papat. Husnul usrah, mergauli istri dengan baik wa asyiruhunna bil ma'ruf wa mu'natu zaud nafaqah. Berarti nafaqah bi qadri usi. Lah lek bojone njaluk tank ya ora usah dituruti. Njaluk kapal-kapalan ya ora apa. Mamane bi qadri usi saiki umume teng Kediri niki kan ngoten. Berarti kan
Al-mahru mas kawin niku utang keneh muajal kontan halan ya keneh. Wong kene niku mas kawin niku jane sementokne nggone wong wedok, tapi teng mriki dikai ahli-ahli wesi wis gelem. Terus wa ta'lamu ma tahtaju ilaih termasuk marai salat khaid sak bangsanane kan niku berarti. Wa minhum lan iku setengah saking wong kang golek donya man utawi wong yatlubuha kang golek sapa man ing donya liyufakhira krana agul-agulan alhaakumut takasur hatta zurtumul kala, jangan begitu saufata. Nah, itu ngomong tafakhur itu bahaya. Tafakhur saingan karo tanggane, saingan karo koncone akhire ngoten. Tanggane tuku truk sampean tukune tank. Tanggane tuku kapal sampean kan ngoten. Oh, mama yo angel. Soale tanggane iso nukokne pedah motor anake awake dhewe gak. Lho itu mesti engko lek ra kuat ngladur. Ngoten. Iri terus. Lah niku awake dhewe kudu rusa ngoten. Durusa. Niku angel. Pak lha kae tukokne pedah motor aku gak wis piye. Kula kelingan Pak Dakoh. Pak Dakoh niku mbiyen dijaluki sepeda motor Ridho. Ridho teng Krapyak apa teng ndi. Niku kali Pak Dakoh dikai kertas digambari sepeda motor. Pak Dakoh. Cerita kali kula. Ridho njaluk sepeda motor. Gambari sepeda motor. Dakoh ya lucu. Fatihah teng Pak Dakoh nggih Al-Fatihah. Ya. Liufakhira krana agul-agulan biha kelawan dunya wa yukasira lan akeh-akehan sapa man biha kelawan dunya wa yubahi lan unggul-unggulan sapa man biha kelawan dunya wa hadza utawi iki wong iku makdudun den wilang-wilang minal hamko saking wong kang kumprung. Jadi lek golek donya niate sing bener. Donya niku mazraatul kudu numpaki donya aja disetir karo donya. Awake dhewe wong Islam kudu sugih, kudu rusa soale al mukminul qawiyyu khairun minal mukminid dhaif. Ngoten. Tapi kudu mboten alhaakumut takasur agul-agulan niku mengke seneni Gusti Allah sebab teng akhire surat niku kan hatta zurtumul maqabir kalla saufa ta'lamu summa kalla saufa ta'lamu kalla law ta'lamuna ilmal yakin la tarawunnal jahim summa la tarawunnaha innal yakin summa latus alunna yauma idzin anin. Jadi kenikmatan itu akan ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Malih suwi ngoten. Minal abhururin kang kebujuk bal minal halikin balik saking wong kang padha rusak. Dadi mula niku sampean wis diwarai karo Kanjeng Nabi budal nyambut gawe muni bismillahi tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa. Mengke sampean melangkai sampean ditulis ibadah kali Gusti Allah. Lha niku penak. Neng dalan ngapusi ya ditulis ibadah ngapusi.
Tapi awal niku kan pun ngoten-ngoten lho maksude. Ngapusi dhewe. Tapi kok awale niku wis ditulis ibadah. Wal bahru lan segara minal ma'i saking banyu wan naru lan geni minal hatofi saking kayu. Iki piye karepe? Karepe dos endi niki nggih? Iki mang urusane apa? Urusane piye iki? Kok cukup wal bahru lan segara minal ma'i saking banyu wan naru lan geni minal hatofi saking kayu. Karepe manungsa sing halikin niku nika lho. Waquduhan nasuwal hijar. Urup-urupe neraka niku manungsa kalian watu. Dadi awake dhewe kula ni lek teng pawon kelingan awak kula dhewe. Awake dhewe bakal disogokne kados kayu ngoten niku. Lho nggih niku. Teng Quran jelas. Waquduhan nasuwal hijar iddat lil kafirin. Asale kan ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum. Nah, alai malaikatum bilatun sidatun niku kan akhire ngomongne urup-urupe neraka niku menungso kalih kayu. Wal maqalatu saniyatu utawi maqalah kang kaping pindho saniyatu iku kala dawuh sapa Abu Bakrin Siddiq Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Abu Bakar niku termasuk khairu khalqi ba'dal anbiya teng kitab Habib Muhammad. Sayyidina Abu Bakar niku lek teng tareh diomongne Islamnya yang pertama. Padahal niku mboten. Tapi ya penake ngoten. Pertama kali yang ngerti bahwa Kanjeng Nabi diangkat jadi Rasul niku adalah Sayyidina Khadijah. Jadi Sayyidina Khadijah niku sing roh muni Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq zammiluni Sayyidina Khadijah niku saking lek ngenteni wis suwi banget. Mulai Kanjeng Nabi umur 20 ngasek ngelamar Kanjeng Nabi. Niku karena Sayyidina Khadijah niku kan ngalim soalnya muridé Waraqah bin Naufal. Waraqah bin Naufal niku anake pamane. Niku ngalim Injil, ngalim Taurat, penggaweane nulis Injil. Niku mboten jahiliyah, uta, sepuh. Lah niku dipelajari kali Sayyidina Khadijah niku bahwa Rasulullah niki pun enten tanda-tanda kenabian dan itu benar. Dinteni sampai Sayyidina Umar Kanjeng Nabi umur 40. Lho ngoten niku Kanjeng Nabi nggih mboten ngerti. Kancamu mang jek nang kene ga, lek ngarani malaikat kancane. Jadi kata-katane, kancamu jek nang kene ga. Jek saiki teko rene kok. Niki rokene dibuka. Roke dibuka aurate ketok. Begitu aurate ketok niku ditakoki Kanjeng Nabi. Saiki kancamu nang jek enek apa gak enek ngalih. Aurate ditutup malih. Ngoten niku, lha saiki marane buka. Heeh, mara. Sampai mendetailnya ngertine Sayyidina Khadijah itu sampai di situ. Jadi Sayyidina Khadijah itu memang yang pertama kali. Kedua, nggih Waraqah bin Naufal niku. Lah penake tareh niku digawe Sayyidina Abu Bakar dari orang tua. Waraqah bin Naufal niku begitu diceritani Kanjeng Nabi langsung muni halan namus, kata-katane wis bahasa-bahasa Suryani kan. Bahasa Ibrani. Wong biyen niku lek wiritan berarti ajin, ahujin, jalutin, samkho baruhin, karirin kan ngoten. Dadi ajin niku Allah, ahujin kang maha suci. Bi ajin ahujin jalutin. Walalat kan ngoten niku. Dadi karirin. Wong biyen pengen roh jin maca karirin. Wiritane Nabiullah Ibrahim alaihi salam.
Ngoten. Saiki rasah golek izin suwakeh jin dasireng giling-giling. Sayyidina Abu Bakar niki kanca kalih Sayyidina Khadijah dalam hal dagang. Mestinya pada waktu niku yang ingin diceluk oleh Rasulullah Abu Lahab. Abu Lahab niku pamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan tidak ada dunia yang terbaik kecuali dunyane Abu Lahab pada waktu ini. Sing dikekne nyukupi kelahirane Rasulullah sallallahu alaihi dibanding masak gunung kalah. Sehingga sampai kalau hari Senin niki nerakane Abu Lahab niku teng hadise Imam Bukhari niku metu banyune niki jempolane. Jadi lek Senin enteng nerakane. Karena pada waktu lahir Rasulullah iki seneng banget. Jadi mbiyen enten ya dulure kabeh Abdus Samas, enten Abdul Muthalib, enten Bani Hasyim, enten. Lah niki Abdus Samad iki sing nuruni Siti Khadijah. Niku dulure niki. Lah sing Bani Hasyim niki jane wis ana inspirasi lek nabi niku teko keturunane Bani Hasyim. Lah niki tirakat. Dengan jalan tirakat supaya keturunane dadi nabi. Lah sitoke mboten. Sitoke dengan jalan belajar tentang ngilmu. Akhirnya kenyataannya nggih menang sing ilmune niki berarti. Lek ndelok niki lho. Ndelok. Sampeyan lek maca tarek. Mare tarek Nurul Yakin dadi gak paham. Mboten enten. Dan niku jane wis paham, Bani Hasyim iki ya paham. Wong dulure. Dadi lek nasab engko nyang dhuwur ya ketemu Siti Khadijah kalih Rasulullah ini kan ketemu. Adnaniyun. Kanjeng Nabi niku Nabi Ibrahim niku Babilonia. Babilonia niku Irak berarti. Nabi Ibrahim niku mbiyen diklaim bahwa Nabi Ibrahim adalah Yahudi. Karena memang Nabi Ibrahim duwe anak Nabi Ishak duwe anak Nabi Yakub duwe anak yang barep jenenge Yahuda. Lah niki Yahudi ini dinisbatkan kepada Yahuda niki. Sing ragil jenenge Yusuf. Duwe dulur li abawen, adike namine Benyamin. Dulure 12. Lah sing gua Nabi Yusuf teng sumur Yahuda niki. Lah niki ngeklaim yang Yahudi bahwa Ibrahim adalah Yahudi. Ternyata muncul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing ngomongne lek Kanjeng Nabi niku lek jenengan maca berjanji paham. Lah niki berjanji niki nasabe Kanjeng Nabi niki. Niku hebat niku Abdul Karim. Jadi bener. Salahuddin Al-Ayyubi dulu untuk merebut Masjidil Aqsa niki ngentene Maulid. Maulid niki tujuannya agar umat Islam ini memiliki semangat. Lah nang kono dienekne penulisan sirah nabawiyah. Sing menang niki Al-Barzanji niki. Al-Barzanji. Syekh Abdul Karim Al-Barzanji. Sondaji. Wis Al-Fatihah mbladu belum niki. Bismillah.